Kula nuwun, kula nuwun. Wah. Ora weruh. Hai. Kiluba. Ora weruh. Kiluba. Welo. Ora weruh. Yo, apa ya? Kudu apa kuwi? Oh, ketiban bluluk. Bluluk aku. Wis genah nek sing ora weruh aku iki tak jukuke ndara Werkuda tak jukuk mesakake wah jan. Wah, abot tenan. Wis tak gorene niki, Gus. Wis nek golekno kewan, oh nggih. Golekne kewan tak pentungne kene. Iya, hai. Iya, hai. Suarane kok beda-beda. Wis genah kuwi. Wis nek kirik glanek anu ki kirik agek brai. Nang kene. Wis ora tak cemplungke kene iki wis. Wis. Wis ben kapok. Oh, kono dadi peragat. Dijoni. Kados pundi? Dawuh dumateng Mbah supados peragat Werkudara ngestaken dawuh bocah Mbah. Oh, tumadung dawuh. Iki agi-agi diperagat dimasak senengane para Kurawa kuwi tongseng. Ngestaken dawuh. Badhe kula masak tongseng. Menika sampun sumawis sumedya dipun dahar. Wah, iki tongseng cah mene ya to. Adem-adem petuk tongseng. Nah. Wah, pripun niki? Wah, kula sing ngicipi, wong kula sing oleh gawe kok. Oh, nggih monggo mawon tak icipane wah enak tenan iki. Iwak Werkuda. Iki oleh nggo napa iki mah kok rada kenyal-kenyal. Wah. Pedes. Napa pedes? Pedes. Eco mboten. Wah, enak banget. Wah, lah anak iwak Werkuda. Monggo. Wah, enak tenan nyatane iwak Werkuda. Enak gurih wae. Kula kepengen. Kula kepengen iwak uteke Werkuda. Wah, lah kok gambare ana rambute ngono apa iki? Wes enak tenan wae. Nyam. Enak. Panas dado. Kemringet dadakan. Oh. Sani kawis tara sampun dipun dahar tegesipun para Kurawa mangke kadigdayanipun para Kurawa niku padha kalih Werkuda. Padha aja menang. Pun padha wis genah padha. Malah larang mriko. Padha larang mriko nggih ta. Ning padha. Lah nggih monggo mawon. Pun saniki kula panjenengan pamit badhe merjaya. Nggih monggo merjaya. Lho, merjaya Puntadewa. Lah nggih mangke riyen gampil mawon. Ucap kacarita pelajarira. Dewi Tegawati. Sinuwun kula ingkang sawanjen. Yata laruta saking kuda saking kuda sakuru kula sapa iki? Wah, niki anak murid kula. Adinipun Prabu Tegalelana menika Tegawati. Kowe Tegawati? Piye kula Tegawati? Menawi patuko menika nata Ngastinapura mapu Dayudana. Ora ana loro telu kejaba sajuga ingsun. Syukur pinadhi sewu.
Janaka inggih Koko Prabu sungkem kula pundi ya tak tampa. Wah. Janaka kowe bisa nang kene Janaka. Tigawati. Kuwi matur dawuh wah matur nuwun panuwun ingkang tanpa pindah karo kowe wong ayu. Oh, bungah rasane atiku sok Pak. Bebungah kanggo kowe. Tak weni bebungah sing ora ana liyane ing jagat iki kejaba Durna sing duwe. Iku akan dawuh matur mbah nuwun ya. Nah, Janaka. Inggih madung dawuh. Panjenengan ngene arep apa ya, Cal? Nggih, ndherekaken pun Tegawati. Ngaturaken kawuningan pilih. Pangeran Janaka menika sampun mratelaken tresna dumateng kula Sang Tapa Pegawan Durna. Nah, nembus. Oh, kegulan pindho. Nah, nggih, ya. Yen kaya mengkono apa bener Janaka? Nggih, leres. Paman Pendhita Durna kula sampun sebaya mukti sebaya pati tumrap Diajeng Tegawati. Nah, rek ngono. Wis ngene wae ya, pancen janjane tak arep kamu karo si Tegawati. Inggih kula badhe nembung dumateng panjenengan. Tegawati badhe kula suwun. Wah, dijaluk piye to? Wis tak cepake kanggo kowe. Kurang piye to? Wis Janaka, aja ana kesuwen. Lerma ana ing palereman sawetara. Kaya suka, parisuka mangun sukaning manah kalawan calon bojomu. Ngestaken dawuhipun pamit Koko Pegawan Durna. Siji Werkudara wis kecekel. Loro Puntadewa wis tak cekel. Ping telune Janaka wis kena rantai Mas. Lho, pripun? Mong ngari loro kembar niku karek mijet wong rantai ora ana dayane si kembar. Kula nyuwun pangatung nggih, badhe merjaya Puntadewa. Dursasana. Wis padung dawuh. Aja kuwatir. Nunggu sawetara sak jabaning kadileng-leng. Mbok menawa sepi mengko lebonono. Janaka anggone diladeni karo Tegawati mbok menawa krasa sayah mestine kalen turu. Lah ya kuwi patenono. Krubutan Wadyabala Kurawa. Pandhita kang agarya wangsit pindha kumbang ngesep madu. Ya semadu sarining tawang. Oh. Mongkok rasaning pamikir Koko Prabu Duryudana. Kepiye Duryudana? Kula nyuwun tamping pangestu badhe merjaya Janaka kebat ngati-ati unjur kelangan pukulan prayu. Wis sedika.
Kakang Antasena. Biyene? Iya Kang No. Coba to Mas Padakno apa kowe ra duwe rasa welas karo bapakmu? Ya sapopo wong kabeh iki lakon. Lakon kuwi wajibe dilakoni. Aja nyucuh, aja sesengit marang sak padha-padha jan menungso kuwi mung kari nglakoni ngono lho Ni. Ya ngapa kok ora duwe rasa welas iki bapakmu lho. Lah ya seben wong dheweke ngono kuwi rak ya ngunduh wae pangarti. Jare iki jaman filterisasi. Ya ora apa-apa. Pokoknya ketegelan temen karo bapakne. Kuwi nek sehati malah aku disia-sia kokon ora tau ngene dhuwit. Rumangsaku man karepmu dhewe. Bapa Werkudara mesake temen bapa. Ndang malu ya jati ya bapa. Are kala semana. Raden Werkudara kan tan emut Purwa Duksina. Nampi pangusadan Raden Wingsanggeni gumregah nulya wung kagiat kadurgasan. Oh sik bapa emut ya bapa. Bapa Werkudara ana negara Ngastina. Wah, aku iso tekan kene sapa sing gawa. Aduh. Gus. Lho sing gawa kuwi para Kurawa. Kowe mau wis di cacah-cacah iwake dipragat. Samengko bakal didahar. Wah, sing arep mangan iwak ku sapa? Kurawa. Lah kok aku isih utuh dijoli karo Bagong. Dadi sing nulungi kowe mau Bagong. Dibusahe. Gus. Sapa iki? Kula Bagong. Iki lho iki astane iki lho kukune nyocok e. Wah, kleru. Kleru kaya bendina. Oh, padakan. Sirah bendina bentaun dipitrahi padake. Aku ya meneng wae. Wedi. Karepmu kok Bagong non aku matur panuwun matur nuwun ayo ngono kuwi mboten napa-napa sami-sami wong urip niku kudu urip tegese apa wong urip kita kuwi iso piguna kanggo wong liya kuwi jenenge wong urip sing urip nek wong urip sing urung urip niku wong sing urip durung sampurna mergo urung iso sung tetulung sak padha-padha ngono lho Gus. Apik wae aku. Ya wis ngono. Aku sing banget panuwunku. Aku matur nuwun karo kowe. Nggih. Kagungan arep alit. Tukon bensin lho. Ya aku tak paringi tukon bensin. Ah bensin mung kena nggo tuku rek kok. Ngiseni rek apa? Nggo tukokno 2 liter ngobong lambemu. Aja. Nek kaya apa kok. Ngoten niku Den. Ya wis. Nek ngono sapa sing dipateni? Lah kae mbuh takono Bagong. Sing dicacah didhahar karo Kurawa sapa? Kirek. Kula cepengke kirike Pak Leak. Pak Narto terus kula beto ten kraton kula lebokke Gendaka direncak Kurawa seger kae. Kula ngicipi enak. Wadamu warus. Aku kudu kuwi aku ora trimo aku digawe wirang. Wis to, Bapak. Ngunduh wae mangarti trimakno. Ning ngono sing luwih baku tumrap kewajibane Bapak Werkudara. Sing baku-bakulan apa? Sumurupa. Ing kalenggan iki Bapak Werkudara diantu-antu dening Siwa Prabu Kresna ana ing guwa Patiraga. Samengko bakal nampa wahyu nugrahaning dewa kang sinebut Wahyu Catur Bapak. Sena Gemerkota ambyuring mare. Wah, yen to kaya mengkono aku njaluk tambahi pamujimu tak susule
Tresno jriteng kakangku. Ya sing ati-ati sukem kowe ngantos sak umur tindakmu ya wong Werkudara. Bagong. Bagong. Non. Ne piye to? Napane? Ali-ali. Wah, urung rampung kok. Urung rampung piye? Urung bubar, mengko nek bubar. Wis disekseni sindan semono kae aku ndali-ali, Bro. Ku nek jenengan jaluk ora urung kula kuwirangang. Ora mergo kuwi. Ali-ali ki pusaka. Lah nggih. Ayo kene tak jaluk wekku ya. Angge monggo kula ora arep mukuwi ora kepengin melek niku mboten ning napa? Mangke nek ampun mawon rampung. Sebab kula wis pamer karo sinden iki ali-aliku. Ana akeh ada akeh sing bolong niku jenenge napa? Mbuh. Ora ngerti aku. Oh, anggene niku wong kuwi ndekku kok malah ditakokke aku ki piye. Ning kula ora seneng nek sampean mundhutak niki. Oh ya wis nek kowe tok siwise ora apa-apa. Sih ana kewajiban. Bapak Janaka iki kena rantai Mas. Kalenggan iki Bapak Janaka nembe lerem ana ing Palerman Praja Ngastina. Golek ana. Murung tanung murung, Bapak Janaka bakal diancam patine. Kula malih. Lah iya, waduh. Ambok Petruk gantian, ora iso, tetep kudu kowe. Salahe kowe njaluk ali-ali kok. Nah, kapokmu kapan ali-aline dong. Duh, iya. Nggih, singga, sendika. Nyun tambeng pangestu kula tulungane Ndara Janaka. Wanita ayu ngambararum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika Pangeran Janaka tega ati garwaku kepiye sengit aku ngono tindak wae kok ora ngenteni aku ditinggal. Kula menika dipun tinggal menawi ngaten panjenengan boten resna dumateng kula. Aja sok kaya ngono. Senengane kok gampang kagol. Inti nyatanipun jarine tresna napa-napa kaya ditinggal gumun aku. Mestine yen tresna kan pundi-pundi gandeng tangan. Nganti kaya tek. Kaya tek pripun to? Lah ya ngono, ya wis ana luputku sing gedhe pangapuramu. Tegawati. Cuma dawuh. Awakku kesel. Lah kesanipun wis gedhe. Aku kepengin sami kula iki sami kesel. Ademen. Asrep. Ya wis yen ngono ayo padha ngaso. Ning rak yo ora ono piyayi sok-sok. Mboten menika wonten papan Palerman. Ya wis aku tak ngasul dhisik wong ayu. Izin nanging kula pados pundi? Ya wis yen to karepmu kepengin nunggu ana ing kono ora apa-apa. Mongko kula nggih marlupa. Yen kowe melu ngadeg ya wis
melu bubuk kene. Nggih saken dawuh. Ning mboten dados menapa to? Ora apa-apa. Nggih, kula singgolan kalih panjenengan mboten menapa. Ora apa-apa dasare kuwi calon bojoku. Wis saken dawuh. Aja kenceng-kenceng ngruket. Aku ora iso ambegan. Ah, mboten napa-napa to, Kamu. Aku menika tresno dhumateng patuko. Ya wis ora apa-apa. Sing pokok aku tresno kowe, kowe tresno aku. Wah, aduh. Piye kamu? Aduh. Ora kuat aku. Wah, jan kok kaya ngono mesrane iki lho. Aduh. Wah. Ya kapan lena kowe Janaka? Wah, aku nganggo ali-ali ora bakal weruh. Wah, ini aku nerono ki nyedhaki aku meruh kahanan sing kaya ngono kae. Waduh, mongko jan terbuka. Piye wis kok rumah saku kaya ndelok micet. Wis aku tak karo tiarap wae wis. Mosok bojo. Lho. Malah mrumah waduh wis. Kaya ngawe-awe rene wis ben sampun aku arep merem nyedhaki sing pokok Ndara Janaka waras ngono wae. Wis pokok aku arep merem to. Aduh, apa iki? Kok empuk apa iki? Aduh, apa iki? Wah, waduh, wis pokoke luwih. Wis mumpung Ndara Janaka ya wis turu. Wis pokoke. Wah, iya, aku sing ali-ali. Lali aku. Tak dekene kene li kok nak kene ya li. Wis waduh wis carane piye iki nek ngantek konangan Ndara ya sing penting aku alon-alon aja nganti keprungu karo Ndara Janaka saka ngisor sik wae lah wis. Ben oleh sikil ya ora apa-apa sing penting anget adem banget e. Wis pokoke luweh to. Wis pokoke ngene wae. Sopo iki? Waduh! Urusan pokoke aku kleru bedil. Wis bedil ya ora apa-apa. Ora nganggo peladan ngene iki. Wis timbangane nyuwe-nyuweni nganggo bedil ora apa-apa deh. Pokoke kena bedil lah. Yakin pun kula niku ora apa-apa. Kowe nang kene sing ngakon sapa? Nggih. Kula niku sing aken Ingkang Putra. Anakku sapa? Ndara Wisageni. Wisageni. Nggih. Napa sampean wani karo anak sampean Wisageni? Kok kelo-kelo. Iya. Ngeten den kula tak nyaosi prisa kalih jenengan nggih. Niku wedok niku blekan niku nggih to. Niku asline. Niku tetek melek, niku namung ngerantih Mas sampean. Ning jane niku jeroane wah. Yakin jeroane medeni njabane niku apik, mirih-mirih lambene ning jerone saya mirih-mirih meneh. Estu niku Den. Lah sebabe apa? Kula kinen ngelimutaken panjenengan supaya golek wayu catur aja kebidung dening wanita ngono lho Den. Napa jenengan kula atur kalih Wisageni? Ora ya wis. Ya aku kudu piye? Sampeyan sampun ditenggok kalih Sinuwun Ndawati, ngono lho. Wonten ing Guwa Patiraga. Kuwi ngendi ambo? Gelem mangkat ora? Pokoke mengke ana Sherlock-e mangke. Pun monggo mawon. Ya wis aku tak pamit. Narek ngono. Wah, iki kesempatan dalan kesemutan genah iki pintaku iki. Ndara Janaka wis
Mendra lunga saka kene iki rae mane-mane sing dikatakan mubajir. Mumpung ora ana wong wae iki wis pokoke luweh aku. Iya didelok wong luweh pokoke aku. Kocap kata itu gruduking para Kurawa. Lah Yata lan uta saking godha yen tenan utusa Sang Sri. Iya. Yer. Ya pripun? Coba to waspadakno. Lah kok ngamarta ki senengane sulapan. Iki nek ra kleru sing ngusek-ngusek karo Dewi Tegawati iki Bagong iku. Wah. Menungso ora tata wis Bagong dirajam. Bagong dirajam yo. Yo. Rasakno kowe. Ayo. Ayo. Ayo sabato. Boneka sel aku mati boneka sabato ayo ngaja sia-sia boyok kok tak jejeg ayo sabato cengel dur cengel ora peduli kok wani dolanan wong wedok wani aku mbayar utang piye mangsaku antek kaya apa jane kok dadi Bagong aduh iya wah janji lho kok tenan wis sipati patemenan aku ora meneh-meneh dolanan wong wedok ya aku bojoku galak wis kepiye secak dijak wis aku kudu piye wah nggak nanti ali-aliku mau ora ali opo ali opo ayo ya ki Bagong ilang wae kok main-main ali-ali iki tak akem meneh kowe kok wani miloro aku dijojohi nganggo linggis untung Bagong coba dudu Bagong karo mok rendam pembalasan dendam kowe Jenderal Bagong pada rebutan adik-adikku. Oh, lah mula-mula belekan iki. Senengane wae cenan jenenge godha kena wujud wanita. Wah. Wanita kaya ngopo imane kena karo pedhok wanita imen ora kuat. Yo kowe. Aja takon dosa kowe. Tak pateni dhewe kowe. Waduh mati aku. Waduh mati. Waduh mati aku. Ucap kacarita teka mangkono. Ilang wujudan Dewi Tegawati ing kono malih Bathari Durga ngambah Jumantara. Waduh mati aku.
dadi wong Bathara lae. Rumangsa pingasing tanpa pindhan ora ketang mung sak kedhep ing netra wis bisa labdi dening Janaka. Oh Janaka semono to. Prawiranmu to Mramanita Janaka. Apa kae kok merenges. Waduh apa mah. Wah lali kae genah. Lali kae mesti. Genane lali mergo kesusu. Wes aku bakal bali ana selong-aselo. Wah, cilaka. Laporan. Ono apa, Bagong? Kula sampun ngayahi kewajiban merjaya wedokan. Sapa wedokan kuwi? Nika lho Tegawati. Jan pancen ajeng kerayu, cetha nek genah wis wah ning nggih rahayune Ndara Arjuna saged kula emotaken sakniki nututi wonten ing Guwa Patiraga. Oh ya bagus ya wis, seneng aku. Lah ora ngono, ali-aline, ha? Ali-aline kene. Oh nggih. Nyo. Alah janmu. Kowe ora ya wis ngicipi to. Ngicipi apa? Lho, wanita mau ditinggal kok Bapak Janaka ora ya kowe sing sesandingan. Wis sedine ali-aline tok nggo mboten. Kena tak deleke malah aku dipentungi mergo ketok kok ora. Oh lah mulane sirahmu teng penjerut angke do benjo. Astuniku. Salah kok dong guyu aku. Apa salahku? Apa, Njo? Kaya ngono kok. Ya wis kaya mengkono ditututi kaya ngapa kedadeane lakon iki?